Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Blegek Adulita mel. Lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glodro. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane klincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora apa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetan ye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar ora takon ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula. Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestu tampanono ya nala gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu tampanane ya Petro. Nggih kula pundhingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pundhingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe wis pandak wae elek karo aku. Ning gandeng kowe drajating kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tampanono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya ming ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun arsa ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu pratakon ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ning Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis. Kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora ta coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu.
ora tau gelem dandan dandasmamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa melarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kowe. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kowe. Nah, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon iki bosok kaya ngono tak nganggo wae. Kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 7. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru. Kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak, kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah wis bakal tak sediani. Yang perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming nyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora digo ngadep karo sing gawe urip. Pun boten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Iya. Iki ana kesempatan sugih. Ya, Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandhang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana poke began derajat pangkat brana picis akeh turah-turah. Nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu.
Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng lahir kula bungah batin kula seneng kok sik kok kowe iso kandha lahirmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lahir niku mboten kok perkara brondo donya ngoten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit ora duwe bondo brana picis ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen ora srawung karo tangga teparuh niku ngrasake melarat dhewe sak donya ngoten dados sampean ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten ning kula ora nolak nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan sing pripun gelem apa ora nek kula gelem tegese kowe tak bayane negara Ngastina nek kula mboten gelem apa kelakon kowe bakal tak ruda paripeksa mangke riyen pendhita kok brangasan to sampean pendhita kok ngujo karo mubal-babaling nepsu wong kula emoh kok mang peksa nek emoh niku aja dipeksa adile pun enten dhewe-dhewe lelakon ki adile dilakoni penandang niku adile disandang wong nyilih adile nek disilihi nek ora disilihi nggih ampun wong ngajak adile nek dijak niku melu nek ora melu nggih ampun dipeksa aja meksa kamardikane wong urip saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe atine ora kena direh dening sapa wae anut karo krenteking ati ora sakokean bebangal ora sakokean gunung tanpa guna wase kowe gelem melu apa ora nek ora gelem melu marang Bakalan Durna ngerti ya yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggene para sata Kurawa Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya